Ujang kanong injeksi.
Ora apa-apa. Atraksi yang belum ada di desa Dungus. Urung enek awakmu gelem salto ning dhuwur son. Masyarakat kene ora nyawer. Mara nang omahmu. Sopo kuwi? Bakul pawon. Tuh. Oh, saya tahu. Ding. Walah. Kuwi asine sone dicepaki kon nyawer, Dik.
Oh iya. Balik disangoni Pak ya. Hah? Iya lek ngilang wis kok tenang ae, Dik. Lek wong ngilang kuwi, Dik. Mas Gabah mulai nggawa sitok-sitok komplit. Yo. Mari kita sampaikan atraksi mangan son. Satu ning dhuwur son. Yo. Adrenalin. Iya. Yo, oke. Ya, tepuk tangannya. Yo, oke. Baik, sat. Laut, dah, tepuk tangan. Yo. Wes, patut. Dulu ana we, Pak sapa, Pak? Niki jenenge Pak sinten? Pak Mas. Ya. Madi, Pak, jenenge Madi. Pak Kaji. Perjanjian satu sok arek 50 iki. Enak sing nyawer 1.000 saldo kosong aku. Ayo Le. Yo. Pak Graji. Pak Madi nyawer jaket desa kita. Oke, Pak Madi bojone Pak Madi sik-sik, Bro. Oke, bojone tak ateni. Ayo. Bonus gabah. Iki gabah ngomong ngawur iki. Oh, iki nek jarimu 75. Ngawur. Lah wis diomongi salto ning dhuwur son. Kok sangoni 50.000. Tuwek kok tambah goblok. Ah, ya ngono, pas nang bapake benangan. Heeh. Ya Allah, ya Allah. Dagelan tuwek iso wae. Ayo salto ke dhuwur. Yo. Duduk ta. Kancaku ya sukses. Tambahi dong. Seket. Niki selaku napa to mriki? Pak kami tuwa napa dos pundi? Calon caleg. Ngontal pil lho, calon dua. Oh sing cilik ya enak. Yo. Entek. Anggarane entek. Wah, ra sida dadi caleg kowe. Putra wali. Wis entek kok. Yo tampil kehidupan masing-masing. Pak, tambah siji oleh ra, Pak? Tambah loro, Pak. Masa bojone ngerti cah cilik welas asih.
sih, masa sing tumpake belas masak sih. Delon, lah delok kok jaran kok bojone iki. Wek, yo wis salto saja. Iki bocah kemelalet lah. Lah kok jengking nih sikile. Enake kono ibu-ibu. Ah nyapa? Nyapa? Telah terjadi ndok kesetrum. Kowe aja yo ngono. Dhuwur walekne terus maro Pak. Graji. Jungkir wale tak tunyo ndasmu pedhot jungkir wale. Jungkir wale. 50.000 kok. Kowe mali sapa kowe? Pak Sambodo dereng. Sambodo sapa? Kowe ning kene melu sapa? Kowe enggak nyapa to? Ya wis wedok sik kae nyiapne. Iki gendanan kowe ning kene melu sapa? Mas Jessica. Lho, sangmu sekolah piro? 5.000. Kowe entuk piro? 50.000. 45 rene. Kabeh kena administrasi le. Semua sesuai dengan ukuran. Boten, Saiki program MBG yo jalan. Wis tanpa sangu wis warak. Sik, nak teko. Iki duite ora tak nggo, tapi duite tak wani bapakku dingge tuku rokok. Bapakmu patenono le. Ora ning ngono bocah iso jawab ngene iki mergo ning omah buka toko rokok. Ya ta, Le? Beker rokoke bareng tanggapan rumone mbok dol neh. Kok terus diamput kowe. Ngene lho tak warai sing pinter. Iki sangumu kekno genen jajan, pakmu wae ana rokok grindo. Aku ki anak soleh ya, jadi duitku tak wani bapakku dingge tuku rokok. Kowe ganong. Lek oleh sangu lek tok kene pakmu kabeh. Kowe sangumu besok tok ngge apa? Udah enggak tuku pisan. Nah, tujuh rumahnya apa loh? Apa lo? PCR nah.
Lho wis entek lho. Oh, lah tibae tak kira entek. Kami itu kan itu nyawer pisan tok gak isin tuwa. Yo. ngaturaken Dik jam menit tertentu lah kae piye ya ampun bae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak kami tua para pinesepuh, Bapak Ibu ingkang sampun rawuh sakmenika kawula atur sembah nuwun. Nggih. Nggih kawula niki badhe nutup acaranipun gelongan. Nggih. Biasane untuk iya. Mergo dayohe seni Ira Jaya ki ora kur-kur kene Gugus tok, ora kur Malarak tok, tapi mancanegara luar Ponorogo teko kabeh. Kewan-kewan tok. Lho. Macan-macan. Kae sing paling ireng. Nah, Kewan alas. nggih. Muakal. Mugi-mugi pandungannya warga masyarakat Dungus Tetap sehat selalu dalam
bersih dusen dungus tentunya semua tinggi beno saking syukur Allah. Amin. Sedaya pinaringan panjang yuswa Amin. barokah. Selamat dunia, selamat akhirat. Nggih. Syukur sakitnya ilang minggat. Karek. Karena mulya. Ah. Kripik gedang, kripik telo. Di tangan ora rata. Titik edang macane rata. Nggih matur suwun sanget nggih. Pokoke niki gantos dadak merak sing kathah. Mugi-mugi pokoke sehat selalu marga sanget kene. Assalamualaikum.